Sora ana rek, sora ana rek. Jare sutradarane gandrung Mas. Ya. Sing dinten-deni. Tampile dua pemain putra. Begitu yuk kita tonton bersama satu sentratari jejer gandrung. Joko tukang ngendang lele karep ngisi-ngisi nendro kowe. Saiki apa Mas? Jaranan. Kurang ajar. Thank you.
Sampai
Thank you.
awak setan sing ngebone bak kampret kuwi ya Ratu. Setan sing ngebone bak kampret. Semangat. Awas. Aja semeliwer ya, aja semeliwer le. Eh? Oh, Cina. Waduh, hebat. Ada aja semeliwer ya leh, aja semeliwer. Menggok apa yang dijalani? Pantuk mati. Sora ana rek, sora ana rek. Jembayu. Sora iki mau tandane cinta kasih karo sampean. Lah iya to. Ganteng apa eleke? Endro ganteng apa ganteng? Ya catakan to. Tak takon wong-wong sing kula nek dek aku ganteng ya. Sing lor kene. Rek aku ganteng rek. Jam bayi lor iki kono lho. Ah. Alah. Amerika. Kira-kira mau tekek surat Pak PIP Teater diwaca lah PIP Teater diwaca loh nyo acarane apa gue mau kuali ya Pak nah itu sing arep sing lho arep iki arep gendeng walik mas iya lho ya ngono ta apa? Alah. Napa ki? Karo ibu. Alah. Kowe ngerti arep Pak Peter iki ana, Bro. Jare
ulang tahun Pak Peter gak krungu. Cek lo cek penak sone. Iki acarane ulang tahun. Ulang tahun. Sing diulang tahunnya sapa jenenge? Jenenge Mas Happy Birthday. Alah. Nyendro-nyendro kuwi kekno tekek kuwi. Iki acarane ulang tahun sing diulang tahunnya jenenge Happy Birthday. Loh. Iki arek cileke jenenge Happy Birthday. Happy Birthday kuwi jenenge. Lah kok iso? Ulang tahun kok. Enggak jauh, iki tulisane piye ta? Selamat ulang, ulang tahun. Ke piro mo? Ke 99 batokmu. Wis ki mau ke piro mau? Selamat ulang tahun kepada Mas Happy Birthday to. Goblok lu. Kok Mas Happy Birthday? Kok rata sekolah. Ah, ndak rata sekolah. Oh, iki Deng. Siapa? Kevin. Mas Kevin. Kevin Slamet Riyadi. Mas Kevin Slamet Riyadi. Berarti telu. Oh, sing ulang tahun telu wong. Telu. Kevin karo Lek Slamet karo Riyadi. Oh iya. Kok telu, Mas? Lagi. Oh, wedoke sitok maning sing sih. Maning sing sih. Karo Pak sapa kuwi, Jajal? Pak Peter. Peter Pan. Peter Pan, Peter Pan. Ngawur. Halo Mas Mister. Kuwi artinya apa kuwi? Yo, Mister. Mister, Mister iki padha karo tuan. Oh, ngono. Golek dhuwit ndro ndro. Kuwi bahasa Inggris ya iso? Iso. Tenan. Pinter bahasa Inggris. Tak jajal tak tes ya iso. Tesen. Ki kat, setiap kata benda diawali kata do. Lah bahasa Inggris berarti kata do. Oh iya. Jajal tak tekan. Iya ya. Tak tekan ini jajal. Pemo kowe gedange jenenge apa? Debok. Hah? Debok. Kowe gedang ki? Debok. Debok. Mek padha ya berarti ya. Mek padha ngrapat siti. Inggris kena karo Indonesia padha ya. Mek padha. Oh iya ya. Kuwi lek wit gedang. Debok. Lek pamo wit pari. Demen. Apa? Demen. Jane ya mah mirip ya sajane ya. Siti. Oh ya lek pamo wong-wong ngene iki ya. Delok. Kok wae iki lho? Delok. Lek ngene iki? Demek. Iya tar iki. Kene iki ya? Demek. Ah, nek kocelok iki. Ngene iki yo kan nanti-nanti demek. Ya, lek bahasa Inggris kok. Lek neng kandang kae. Lek. Kepanjangan itu telak, trengrong ya. Ya ya dobrak rupamu kuwi. Sorupan ra genah. Aku genah. Ora genah iki lho. Genah. Rupamu lho ora genah. Ganteng ora ya? Sing ngomong ganteng sapa? Loh, pacarku 5 kok. Loh, nek kene 5. 5. Loh, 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 loh. Kuwi wong kabeh. Irek. Maksudnya kira pacarmu apa? Ya menungso ngono. Lah apa? Ngambek. Pacarmu. Kowe kok nesuan to, Pak? Oh, pacarku 5 mati kabeh. Ono iki mangane ya sego. Duh, lah apa? Rejeng. Iki nesuan iki. Ora nesuan. Ter, ya dite ter. Lambemu iki lho. Kowe aja ngisi-ngisini. Ha. Kok njaluk duit, njaluk duit. Ngomong dosa. Ngomongne duit dosa. Dosa. Gak oleh njaluk bayaran. Ora oleh njaluk bayaran, lek njaluk bayaran dosa. Dosa. Heeh. Lebih dosa neh. Lek dhewe gak dibayar. Gue lagi desa ya? Desa Mas Didi Di, jalan no Peter sih. Hei, gue ngomong itu? Wow, rong ngomong 11-12 karo aku 80 juta le. Gak saya doa karo kowe ini sopo 80 juta, 80 juta. Oh iya. Gue mau gak kerungu toh? Gak apa-apa gini. Jare kowe di acara sembarang ene. Sembarang. Nyanyi. Nyanyi. Iki wonge wong luar. Wong luar. Lagune kudu luar. Oh, bahasa Inggris ya, Mas. Bahasa Inggris. Iya. 1 2 3 4. Naik kali go go lock. Naik kali go go lock. Naik kali go go lock.
ngono kuwi. Eh, gresok nang kali gogoh welut. Lagune yo ngono kuwi. Lagune ngono kuwi. Heeh. 1 2 3 4 salah nih, lalu malah upel ke dia Arab oke ngawur loh ngawur toh loh waduh ngapa? Wajahku kayak jalan ngaret berlonjol-lonjol kayak jeglong-jeglong mau jeglong-jeglong apa sih? Alon-alon alon-alon didum roto mas didum roto gue pagelaran sebuun bos, ya anu aku mau ke dia penari penari Grandong, Gandrung. Lah iya sing ngene kae lho. Gandrung, Grandong. Grandong. Kowe ben ro Grandong. Ha. Iku. Eh kowe lho. Apa to le? Kowe wani karo iki? Wani karo iki? Ha, apa to kowe? Padune klejingan. Sopo? Kowe. Sopo klejingan? Kowe. Aku klejingan. Klejingan. Iya. Ngawur iki ngono wong suwek, aja nglama kowe. Nyapa neng mau taruh dewe mau gerujuk anu kamu boleh kalau si kubidu-bidu eh lambemu lah orang ngomong niki lho ini tuh pak kepet itu pak kampret kok bisa pak kepet kampret kepet tuh ini lho pat kampret ada dia nyapa tuh aku lho nyapa-nyapa ya ada terapi apa tuh lho tak gocel nih sih aku sih akeh gue gocok nong lho jadi serau ini aku ini lho hah? Ya mas, Mike, tak balik nih siarno aku cek akeh gue kucuk nong lo jadi serau ini aku ini loh hah? Ya mas Mike, tak balik nih. Siarna.